kelompok lap. Oke. Ayo. Os. Balik. Ah. Ayo. Harus. Iya le truk. Iya diulur-ulur mah kula. Iya, nyong ki ngerti nyong. Iya nyong ning kene akeh lampu ngene mah wedi met. Darane. Ngeflash untukku met. Nah, Lah untukmu piye? untukku ngeflash nih niki kelap-kelap rono kae met. Aku mangan semangka iki gen cepet rasane met. Lah kok iso? Mergo untu mrongoske grek rampung. Ayo. Wis karepmu lah. Ya, salam semet. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak dhewe sowan ning ndi meneh met? Mriki niki tegese desa pundi? Tegese ndi takon srek. Maku. Desa pundi Bapak Ibu? Pripun? Apa? Oh nggih. Apa? Ndak lali barang saiki. Berat piye? Wis saiki bali wae apa, Des? Apa nih? Ayo, lek Rudi ya. Oke. Wis bayaran. Bayaran. Bayar to, Mah dom-dom duit. Apa kita iki? Sing liyane kan dereng mriki to. Heeh, dereng. Mriki dereng, mriki dereng. Berarti kok sudah sekarang bayar. mawon kula ajeng wangsul ya. Njok padha kene iki sedulurmu kabeh apa piye? Tekel ke awak dhewe iki kok ngene iki mek golek duwite cepet. Ora sak Piye? atane. Rasane? Piye? Mambu solar ya? Ya wis, tak dongake muga-muga masalah kene sehat selalu lancar rezekine. Ayam tentrem, Awak makmur. dhewe ning kene iki to met Kelingan sing apa? tukang saron iso blusuk tekan kono kae. Lah kae wong. Arane kamar mandi kok tekan kebon barang. Kuwi wong gedhi kuwi. Lah ya wong gede lah kuwi. Saiki yo apik met. Apik napa nek? Saiki yo do dadi nganu kucing anggora. Kok iso koceng anggur? Rambute. Lho. Lah kok koceng anggur Kucing anggora. Lek Rudi lho biasane gagah. Oh, Saiki malah koyo PT Anggora. Mas Rud, formasine aja berubah. Awas, ora dadi yo. Oke, tenang. Saiki ana lek Rudi. Heeh. Kan ana bakul pring. Ana bakal pring. Bakul pring kan bakul soling. Heeh. Iya. Nek soling apa? Solinge pring. Heeh, pring. Mugakno. Napa? Ambandinoe pringku ning omah entek. Lah kok iso? Juga elek Rudi. Ora iki. Aku nggo pralon kok iki. Pralone Lah kowe aku. nyolong iso omahku. Ayo lek Rudi Ayo. ngono nyolongan kabeh. Saiki kan Nggih. kabeh iki wis wae ana lampu lighting ngene iki to, Wet. Luar biasa. Gawe suasana sing Suasane sing piye? beda no. Beda. Kaya wingi Heeh. request dari Bu Bos. Pak Heeh, Bos. Pak Bos. Pak Bos. toh. Heeh, piye? Awak dhewe kon brodut. Brodut. Ayo jadi iki kabeh iki rese apa? Kok rese? Gandeng kabeh apa piye? Kok kowe iki kaya anak wong rese. Yuk. Bu, Bu. Kesok. Iki anak wong iki kabeh. cewek iki to. Nggih. Ajeng moto untuk tok, Mas. Sok GR men kowe iki kok ya. Hah? Nyemprit. Nah, jadi iso nyanyi iki ya. Heeh. Jadi saya nyanyi iso kayak Lek Rut. Lek Rut Lek ya. Rut, siap-siap Lek Rut. Heeh. Drum, halo drum. Ready. Di power ya. No, tak, tak. Ngono ya. Heeh. Oke. Dari teman-teman kita sini kabeh. Riko kue lah malah kalau tangi turu lho. Sok keke Iki. ngempet ngising. Ngempet Lah, ngising. iso di Lah rupane nganti awak dhewe gudule di Ngempet gudule. ngising. Hah? Gudule awak dhewe Oh di. iya. Ganti nganu sik iki. Ngeleh pringe lek Rut. Loro. Ngeleh pringe loro. Ayo. Iya.
Iya iya, ayo ya milu aku boy, yo. Piye Des? Wis siap belum? Hei,
tasih siap, siap. gantos pusaka. Busana, pusaka. Pusaka. Krunguku pusaka ya. Pusaka Kula iki. nggih. Non, Sak lagu. lagu. Ya, terserah, lagu terserah, Met. Heeh. Baru awak dhewe jingkelitang biasa. Juk wis. Yuk weh. Awak dhewe waca tugase ngono kuwi. Lah iya. Mas, niki drone saged diombulke mboten, Mas? Mbok niki disoting untune tok lho. Yang kowe engko ngano iso mumbul-mumbul ning dhuwur kono engko. Iso apik. Iso. Aku milu kok. Aja Piye? kaboten kowe. Dosa tok. Mabur. Ya wis, awak dhewe menghibur kene, Met. Nggih. Saiki ana lek Rudi. Heeh. Ayo ta. Ana lek Rudi. Awak dhewe kan lek Rudi tekan kene ado-ado. Heeh. Mosok gur nyanyi pisan pindho Lah iya. karo nyebuli pring iki Heeh. ora mungkin to. Ngano sak lagu. Sak lagu, Mas. Apa lagune? Loh, sing sip kok. Kijeng miring mau apa? Waduh. Yuk Mbak Dita yuk. Ayo. Mbak Dit. Mbak Kancane yuk Mbak Dit. Apa Mas? Akeh njaluk lagu apa kae? Iya, Hah? tak ngancani iya. Sing nyanyi nyong. Oh, sing nyanyi kuwi. awak dhewe kok, Oh Mas. iya. Iya, kowe iki ning kono iki dibayar iki nggo nyanyi. Iya, lah, ijar lah. Nyanyi apa, Lek? Cica. Bu, cica, nyanyi cica. apa, Bu? Niki selak kumisnya perih lho ning irung. Napa Bu request e? Oh, Hah? mangku purel. Mang, dian. Kuso. Ayo, nyanyi apa, Bu? Si Dorondo ngono. Oh, aja. Mbun siap. Pripun? Mbun siap. Iki. Iki rembugang, diri. Cimbe. Nggih, niki enten peringatan. Apa? Pengumuman, mangke Pak Lurah sambutane bara dhewe. Biar awak dhewe. Pak Lurah wegah weruh rupamu jare. Wedi. Medeni kowe kok. Aku Ndak berakot. mau bar apa? Bar siap. Ora sida banti wis siap. Ala Piye to iki? Lah piye to iki? Langsung musik blengu. Lakon apa Lah to? iki bapake lurah. Ayo monggo Bapak Lurah. Tak lagokke ya, Met. Nggih, matur suwun Pak Lurah. Lagune Nggih. Karang yo iki sing slow-slow wae. Solo. Awak dhewe iki gur cah kerja kok ngene kepriye to, Met? Heeh. Isone yo gur cah kuwi ya, Met yo. Yo. Nyanyi bareng-bareng, Met. De lunga gura tekecitra waku lagi pingin mikir kerja tajang lo kowe aja keloro-loro bisa neh Met Yo. tresnaku mong siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ana wanita liya terus ki Met Masuk. simene kowe rasa Sok mutusi Asik. aku ra ning ngendi-ngendi aku lunga mong golek rejeki kanggo awak dhewe. Ha iki langsung oleh to, Met. Iki Banget. rezeki iki. J kagem masyarakat jangan Ya. lupa donasi Sumatera. Yo. Ya. Asik. Ya, manam coba sampe. Coba sekarang kesik. Ya. Yo. Yuk, manam cuplek. Treng trong tong treng tong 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 sing sing tong pa se treng song long song. Akor jeneng. Tong sing tawa. Yo. Hey, yo yo. Basan nunggu mongso Masih sesarengan. Putra bareng budaya. Jatilan Indonesia lagi. Masalah deh. Yo yo yo. Hey, yo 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 yo.
aku lunga mung golek rezeki. Lah, nek bar nyanyi matur rezeki sembah men. nuwun Iki awak dhewe berarti dungane mandi. lah iya Alhamdulillah oleh 2.000 5.000 dilumpukke wae ya. ya Men. ora apa-apa Ora apa-apa awak dhewe iki yo ngene iki yo karo pokoknya salam sepak teles anti lemes apa tetap semangat tetap semangat. ayo Pokoknya awak dhewe kudu semangat. semangat Mencari rezeki itu bagaimana Jangan caranya? pantang menyerah. Yang penting halal. Iya, Lah iya, betul. no. Wis piye Mas? Bos, awak dhewe jengkelitan iki. heeh Apa ora ndupuk meneh? jembalitan Ya, jengkelitan. heeh Ya. Sik Bu ya. Sik tak ngono ya.
aduh.